Cocok. Kowe rak tuyule mogol, aku tuyule Wong mogol. loro. Mogol sing makani, Bojone sing ngembi. bojone mogol sing enom iki Iya. Entek kowe. Dadi karepmu iki kowe arep ngemik bojone mogol. Bojone mogol cilik. Kowe nek nganti krungu mogol cilaka lho kowe. Ora iso. Tetep tuyul. Lah kowe nek arep ngemik bojone mogol piye? Kowe carane piye? aku ya saut saut Bojone mogol melu. iki masa bojone mogol Ketok iki. kowe nek mbok mi iki mi Monggo Bu Lasrin. Kok nderek kok dengaren to, kok melu to, Man. piye iki Wis aku lah sing ngemik nek ngono aku. ora kudu Gak laku. mah aku nek iki Gak mimi laku man. piye to ki kok ngene lah ya Allah Gusti aku mau ngimpi apa lah ya lah ya Gusti iki jare wedokan apa barongan Aja ora ngajar kowe. ora piye iki aja cekeli kenceng iki Ngene. Wis meteng aku Bapak Ibu monggo sami ndedonga mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. dapure wedi ya Allah Gusti Ada apa, Bos? kowe mau entuk kondi legal kok ngono iku Oh, apa sampean ki jane ora ngerti to piye, Mas? apa Ngerti napa? Tuyul loro ki rak ling ngincem karo bojoku ki rak wis ketwingi to. Wah, iya, iki lho mau dirasani arep dimik. aku wis sut nah aku ora nah aku nah aku ora srut langsung ngelewer Ayo. Lah mogol nek mi. Ayo mi. Ayo mi. Mi. Ayo mi. Iki semi iki lho. Man, bagianmu. Amat bongko iki. Iki jane wedok ta lanang lah cah. Iki jane wedok apa lanang aku kok penasaran. Ora ngono Rocky wis ana. Tompel. Kene mriki ya pripun? matur suwun. Kalih dulur-dulur layur. Wah luar biasa. Kali ini pinang. Lho kowe kok melu ae lho. Rono sik, rono. Engko kono sik, engko joget. Siang. Alah ya. Lho ya. Angger ketoprak kok tekan ngene. Mesti laris, Mesti laris. Dobrak angger ketekane lho waris. Lah biyen toprakmu ana ngene apa ora? Nah iki apik lah aku sik mau bintu kabeh do udo kabeh aku. Mbok payu wis ora payu. Ayo mrene Mas Man, Mas ampun nih. Sendor, Mas Romi. Nggih, siap. Berbahagia sekali awak dhewe sosowan melu ngalap berkah acara tasakuran sedekah laut. Muga-muga pikantuk kanugrahan. Amin. Amin. Naring ana rezeki sing akeh. Amin. Dulur-dulurku sing nyambut gawe Amin. ning tengah segara. Tengah segoro. Amin. Mas. Dongani Mas Sendor. Tungani Mas Ndor sik sampean. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mas Al-Falikah ping 7 juta. Kok maca cak ya ping 3, ping 7 juta dak Kakean. kelam. Yo sing donga arepe Mas Sariman. Oh ngoten. Auzubillah. Tak anu sik ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing kompak ya Bu. Nggih. Mergo nek kompak mlebu swarga bareng-bareng kalih Mas Sariman. Nggih. Wong salayur takjak mlebu swarga kabeh. Amin. Nek kamot. Lho. Lah nek ra kamot. Nek ra kamot melu kula teng neraka ya ora apa-apa ya Bu. Cabut to. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita panjatkan puji kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi bacaan bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Kowe iki tiwas dipercaya bose kokon maca Arab kok malah Lah bulet kok koyo guyu kabeh iki. Lah wong lemu kok dimah deledek lho. Wis kene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok mulak.
Wis kowe Mas. Kowe cangkem wajur iki. Dadi ketua ra kajen, mocok ya ra kajen. Nek gak iso nganggo ambyak ora usah nganggo. Aku sing nggo ambyak sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Wong akeh. Kowe mau kok alhamdulillah terus iki. Lah wong akeh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu Robbana antena televisi RCTI. Iki apa kok iso? Ora bar bercangkem awak-awak wong loro. kok iso antena ini. Kok malah teko robana antena. Jajalan Kene. Kowe sing Iki tak dongai. Kowe sing dongakno. Apa iki ngajine katam turu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Imam Tuhan. Kenapa bos? Apa kok mbok tekem napa? Tang, kowe bareng muni assalamualaikum bose res-resen. Omonganmu kok res-resen. Ndang. Ayo. Tak dungakno pantai Indah Layar Pil mewah terus nggih. Amin. Masih semangat. Masih. Monggo Tepuk tangan di ketoprak Wahyu Manggolo Iya, seneng iya. gak? Seneng. Seneng sapa? Yang krek. Apa patahe tok miso jancuk ya. Pel, ngene Pel, ora sanggo iki. Kok miso iki? Iki copot ae copot. Wis marayan. Oh, Gal. Gak usah nganggo iki. Wis sanggo wis. Kowe nek nganggo wig malah koyok jaran. Wis. Nah, Ora, Mas. Iku ditaleni kok. masa iya lho, Bos? Wong asline iku kok, Bos. Iki asli kok malah mbok odo tenan. Mas Rokim Nggih. selalu berdoa moga-moga kabeh pinaringan selamat Amin. sehat sedaya. Amin. Warga Layur sehat kabeh Amin. untuk duwe Pripun iki, Bu? Ora seru Mas. Apa